C. Berkah Jaya Chicken Juice. Eling-eling. Ninggal katresnan spesial kagem juragane Berkah Jaya Chicken. Berkah Jaya Chicken. Langsung aja, Pak. Disekop-sekop. Ninggal katresnan saking Mas Yanto Mamuju Sulawesi Barat. Mugi dados panglipur Nangis sajroning atiku nalika sliramu di mana-mana. apa sliramu rasa aku Mas butuh
lanang diajeng Yatmi. Ibu katanya Sliramu suruh kesel tapi nyawet. jeti. Iki gerah dibablaske Oh ya ayang. Oh ya Mas. bocah gunung. Ayo Bunda. Mas Mitro ki bablasnya bocah gunung. Mas Wardoyo yang ganteng. Hae dong. 300.000. Seperti kene Mas. Ora sido Pak aku yang iki. Mas Yono. Ayo tok Alah. sik. Pak Mas Yono. Nggih. Manohara spesial lagune ati kesiksa. Ah, kowe arek curhat kok kowe kok. Bablaske bocah gunung sih Mas. Aja sumbelang wong ayu. Pangkalan jare Mas Terima kasih. monitor. Sini member. Ini Bukan Mas Bono, Ohara. Mas. Oh, ya. Iki gandeng kelanganane Mas Mitro, sak pupuh meneh mengko. Mas Bono yang paling ganteng yang punya gondrong, Pak Lurah gondrong. I love you. Iki urung si jingkas. Monggo bosku. Ayo kene genti. Tilak ninggalke sekop sekop ra ora yen bakal ngelakon kisah spesial ngagem berkah jaya ciken Mas Mitro
Pak. Salam. Bablas ke lelo ledung. Oke. Heeh. Iya, iya. Ki sisane entuk gayeng. Ya bablas ke Yo lelo iki mbakku ledung. yo kei no. Sing abang no. Masuki diajar. Setelah maghrib. Loro. Ayo Mbak Ajar. Apa kowe Nek. ra kelingan? Grandong. Ayo Mbak Bos, tambahi Bos. Lelo ledung bersama dengan Lesna Dacang. Tangan keluarga besar sakit berkah Jaya Chicken Cimanggis. Ugi tahun kantor kagem driver Pamulang Jombang Mas Grandong. Ring Petul Bekasi bergoyang. Bono. Mas Bono.
Koyo cahayu Suwung Mas Enggi. tak emban selendang tani kebo yen nangis muda ibu bingung ora nangis Ger Aja nangis ya Cahayu. inggih Sliramu ngersake apa tak pinangkan.